apalagi mengaku nasabnya Kanjeng Nabi. Ora kena langsung dipercaya, ora kena. Gaya acara sing bangsa ngono kuwi lungguhne panggung, ambungi tangane, aturi prasmanan, wangsul bandilan berkat plus amplop. Guru ngaji, guru MI, guru SD ini ngomong matur suwun nggih rawuh ngono tok. Sejauh itu 1400 tahun lebih. Gek mosok to wong gampang ngaku keturunan Nabi, nggak perlu pembuktian. Kok penak men. Lah ngene lek terus raruh dulure nu piye? Kadung tirabi gek kadung seneng tibake turun lho diterusne para wi. Mila Kanjeng Nabi dawuh ta'allamu min ansabikum tasilu biha arhamakum. Ngajiya weruwana nasabmu, dulur kuwi sapa, sing nelunan kuwi sapa ae, sing minduan kuwi sapa ae, sing ponakan minduan kuwi sapa ae, supaya iso bersilatur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, satu poin bahwa mempelajari mangertosi nasab niku penting. Mboten bener lek tiyang kondo ora perlu. Apa to ora perlu lho piye to? Kok ora perlu? Yo perlu. Nomor kalih hadirin, menawi kula dados pejabat KUA, jenengan dados pejabat KUA, wonten pihak perempuan mengajukan berkas nikah. Keenten kejanggalan. Nyuwun sewu, bapak ini ki rada merongos, orang gandeng blas, ireng. Lah prawan sing arep dirabekne gek jereke dheke wong tuane. Jereke dheke waline, wayu putih. Nek cara kula naiping ya ora patek percaya ngoten niku. Oleh para kula naipe terus dadak genah ning. Oleh ora? Oleh toh? Karena ada yang janggal. Karena ada yang mencurigakan. Kula tangklet-tangklet coba sekedap pados data teng kelurahan. Bener toh kuwi pancen anake tenan. Kadang kepanggih daya mung anak pupon. Tapi biasanipun kakane diderekaken ya mbake kan ngoten to. Dan niku lek mboten oleh naipe mboten oleh mengecek nasab. Loh iso-iso sing maleni nikahi duduk bapake dhewe duduk waline. Sing taukil duduk waline. Jadi nek akate ijab kabule malih mboten sah. Penting nggih? Penting nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kados Keraton Jogja, ada pihak-pihak yang tetap ingin raja niku tetap jalur laki-laki. Karena dulu itu julukan, kok julukan napa jenenge? Raja Jogja niku Khalifatullah ing tanah Jawa. Khalifatullah, sultan, bukan sultanah. Lek sultanah nyun sewu kan ratu. Niku raja didirikan Hameng Kubuwono mbiyen, terus anak putra. Ngoten niku. Menawi moro-moro putri, gitu. Putri iki nggak ada suami, lek ratu niki rajane malih putri gek niki nggak ada suami, besok sing dadi raja anake putri niki. Nah, anak niki keturunan jalur Hamengkubuwono, apa keturunane suamine putri niki? Malih koyok-koyok sanes keturunan keraton
Jogja. Misale ada kasus raja niki anake wedok sedaya. Terus ponakan-ponakan wedok engkang mongko dulur niki tetep ndamel pakem rajane kudu keturunan sing lanang. Lah dadak ketemu lha iki to. Iki ponakan mendoan iki dari jalur ini lanang. Mboten niku penake langsung dipercaya mawon apa dicek? Halo. Lele ora dicek iso-iso kadung dadi raja tibake keturunan Kenaro. Sanes keturunan Hameng Bubono. Jadi soal ngoten-ngoten niku para rawuh, kalau ada upaya memastikan iki keturunan tenan, iki udu, niki yo pancen penting para rawuh. Aja kok ditanggapi nyapa to jane dadak mengkaji nasab niku. Halo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apalagi mengaku nasabnya Kanjeng Nabi. Ora kena langsung dipercaya, ora kena. Sebab ya tarattabu alaihi ahkam. Ada implikasi hukumnya dari pengakuan ngaku keturunane Kanjeng Nabi. Lek pancen ngaku keturunan Nabi tenan, satu, njogone akhlak kudu tenanan. Jogone adab kudu tenanan, takwallah kudu tenanan, ngalime ya kudu tenanan, akidah ora oleh menclek. Ya kadung diyakini kesuwur keturunan Nabi dadi panutan, wong padha suwan rono, wong padha tawasulan rono, wong padha tabarukan rono lah dalah tibake duduknya terus piye para rawuh. Halo. Lajeng lek keturunan Nabi tenan mboten oleh diparingi zakat. Mboten oleh nrimo zakat. Mboten oleh diparingi sedekah. Mboten oleh nrimo sedekah napa malih njaluk-njaluk tambah ra oleh. Lah sing repot niku ngaku keturunan Nabi tapi sedekah yo gelem. Halo, zakat yo gelem padahal rata masuk asnaf lho kuwi. Iki kadang tiyang pondokan tadi iki. Oleh ora anak putune Nabi nrimo zakat ini. Nah, lah repote kadang ngakune keturunan Nabi tapi zakat yo gelem, sedekah yo gelem, malah kadang njaluk barang. Iki piye para rawuh? Perlu dicek napa dipercaya ngoten mawon. Halo. Oleh dicek napa dipercaya mawon. Ya dicek bagi yang punya keahlian. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula omong ning ngeten iki mboten perkara pengin memecah belah. Ben duduk masalah ini ku jelas. Lek wis jelas para rawuh, endi sing kudu dimahabbai, endi sing kudu ditakzimi, endi sing ditawasuli ditabaruki niku jelas. Gara-gara rapatek jelas. Kadang-kadang teng guru sing nyoto mulang jenengan rapatek hormat. Teng guru MI sing mulang salat mulai takbir sampai salam yo rapatek mau hormati. Teng guru diniyah guru langgar mulang sorop nahwu sampai apal imriti yo rapatek mau hormati. Teng guru diniyah sing mulang nyun sewu ngatos mutamimah ngantos kifatul awam rapatek mau reken. Neng wong liya dengan anggapan kuwi keturunan Nabi padahal yo durung mesti mulang ratau. Khutbah Jum'ah yo ora tau, ngimami tahlil neng desa yo ora tau, nalkin mayit yo ora tau, tapi krono menang framingnya ini keturunan Nabi. Umat hormati pol-polan sampai gurune dhewe dikalahne.
Gaya acara sing bangsa ngono kuwi lungguhne panggung, ambungi tangane, aturi prasmanan, wangsul bandilan berkat plus amplop. Guru ngaji, guru MI, guru SD, ini ngomong matur suwun nggih rawuhe ngono tok. Ngono iki piye ngene? Iya lek kuwi jan keturune nabi tenan. Lilone gurumu rapatek menghormati. Sik oleh ijol mahabbatu ahlul bait. Sik lumayan. Lah kadung gurumu mau perlakukan ngono kuwi terus atine rodok gelo. Lah tibake orang lain mesing mau mahabbai pol-polan kuwi, tibake keturunane kenarok terus piye? Lawala ilang tabarukan kalih gurune dhewe, lah kene tibake ora pantes ditabar. Aduh. Ngene iki perlu dicek apa syukur dipercaya mawon. Dicek ya. Nah, karep kula ingeten para rawuh. Kula mboten purun doktrin, kudu ngene. Wis ra usum saiki doktrin. Ya kudu alon-alon dijlentrehne ngene iki. Ben ngeh ngono lho. Ngeh apa jane ngeh? Apa? Ben dong ngono lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus lek dong aja musuhi. Wong dong kok musuhi iki piye? Hadirin. Lalu apa kira-kira yang mendorong kajian nasabnya wong-wong sing ngaku keturunan Nabi itu menjadi penting? Satu, zaman iki wis suwe banget. Dari hijrahnya Nabi ngantos sakniki sampun 1446 Hijriyah. Sejauh itu 1400 tahun lebih. Kayak mosok to wong gampang ngaku keturunan Nabi, nggak perlu pembuktian. Kok penak mentah. Wong Mojokerto wis angel memastikan diri keturunan Hayam Wuruk. Angel memastikan diri keturunan Patih Gajah Mada. Ing kamangka zaman Majapahit ngantos sakniki niku paling sik 650 tahun para rawuh. Lah nggih ta? Sik sakmono taun wis angel dipastikan iki keturunan apa duduk. Lah iki wis 1400 tahun luwih lho Hijriah. Gampang mendong aku. Ane keturunan ke-28. Langge, kayak ngono le arep dicek, ngancam-ngancam, ngualat-ngualatne, ngelatnat-ngelatnat, jerene ra disafaati mbae. Halo. Kayak wong Jawa weden pisan. Hal-hal yang enggak realistis, hal-hal yang enggak faktual, hal-hal yang enggak rasional rapatek matuk niki termasuk kejanggalan. Jadi faktor yang menyebabkan perlu diteliti, ra kenek langsung dipercaya. Pak polisi nyidik tiang kok ngomongin bulet ae ngene-ngene niku janggal mboten? Janggal, langsung dipercaya napa mboten? Ya ora para wong bulet ae. Sami mawon. Apa perlu diteliti? Zamannya sudah terlalu jauh. Enggak mudah para rawuh memastikan dirimu keturunane Kanjeng Nabi padahal kacek 1446 tahun. Nomor kalih nyun sewu lamun sing ngaku keturunan Nabi kuwi napa sukune padha Nabi niku rada lumayan para rawuh. Nabi niku bangsa Mekah, lah piyambake padha Mekahe. Nabi niku sukune Quraisy, lah piyambake ya bangsa Quraisy. Niku lho lek teng Sholalahu mantun tarawih. Hah? Anak seni ingsun setuhune Kanjeng Nabi, utusane kawulane
manungsa kang lanang, kang akil, kang balik, kang merdika, kang bagus, rupane kang mencorong cahayane kaya rembulan utawa kaya srengenge. Lho, apa berarti? Arepe poso maring ngene. Diwaca malih. Nabi niku bangsa Mekah. Lek sing ngaku keturunan Nabi padha Mekahe rada gampang masuk. Nabi sukune Quraisy. Lek sing ngaku keturunan Nabi sukune padha Quraisy, suku Quraisy Haplo J. Apa? Haplo J. DNA-nya J. Maklum para rawuh. Suku Quraisy pun enggak jamin keturunan Nabi. Sebab Nabi niku Quraisy yang keturunan Hashim. Namanya marganya Hawasim, Hashimi, Bani Hashim. Laiki sing ngaku keturunan Nabi, Mekah yo dudu, Quraisy yo dudu, Bani Hashim yo dudu. Terus njaluke langsung njaluk dipercaya. Ra gelem dibuktekne. Penake dipercaya apa piye ngene. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.